mapan wonten ing pakunjaran dadak wonten rawuhipun ndara prajurit supados kula marak sepo. Menapa badhe pun tambahi anggen kula mapan wonten ing pakunjaran? Babar pisan mboten. Malah kapara kula badhe nyuwun pangapunten dhateng Kang Ageng Gajah Sora. Kenging Awit napa saking sedaya kalepatan kula. Kanjeng Sultan Trenggana? Kanjeng Sultan boten lepat nanging ingkang lepat ingkang abdi kula Gajah Sora. Mboten. Sinaosa kula pangarsa wonten Kasultan Bintara Demak minangka sang agung. Nanging kula menungso lumrah. Kula ngrumangsani kula lepat mapanaken Kakang Ageng Gajah Sora wonten ing pakunjaran tanpa kagungan dosa lan kaluputan. Pramila wiwit dinten menika kula minangka pangarsa ingkang Sultan Bintara Demak mratelakaken Kakang Ageng Gajah Sora uwal saking Nara Pidana. Kanjeng Sultan Trenggana Kados pundi? Kenging napa dadak wedal sakmenika? Kula dipun uwali saking pakunjaran. Monggo Kanjeng Sultan. Jumbuh dumateng lelampahan ingkang temempuh wonten ing Demak Bintara. Icalipun pusaka kalih naga sasa lan sabuk inten. Monggo wedal sakmenika dereng wangsul wonten pelangkanipun Kanjeng. Kula ngertos. Bilih Kyai Naga Sasara sabuk inten dereng saged wangsul wonten ing Bintara Demak, nanging kula nggadahi kapitayan bilih mboten ndika Kakang Ageng Gajah Sora ingkang nyengitaken. Pramila sepisan malih kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Angka kalih panjenengan kula aturi kondur wonten ing Banyugiri selak mesakake kulawarga wonten ing Banyugiri. Wicaksana dalem panjenengan boten saged dipun gambaraken saklebeting manah. Kanjeng Sultan menawi tetela kados ngaten kula matur sembah nuwun panuwun pamit badhe wangsul wonten ing Menawi panjenengan tindak pribadi tertentu kathah para kawula utawi peranganing punggawa negari ingkang boten pitados bilih panjenengan uwal saking Nalapidana. Pramila sanipun kados sak tindak panjenengan kondur wonten ing Banyuguru, kula badhe utusan peranganing prajurit supados nderekaken tindakipun Kakang Ageng Gajah Sora lan badhe kula kanteni nawuh. Matur sembah nuwun. Prajurit, cepake sak bregodo ndereke kondure Kakang Ageng Gajah Sora ana ing Banyuguru. Kawula nyuwun pamit namung tambahi pangestu nggih Kanjeng.